bolo, bertemu lagi. Iki pokok main oleh ra oleh tetep diupload ya bolo. Iki armada siji. Engko karo Mas Roset ketemuan. Iya ya. Yo. Sing open-open bangkok seneng. Lanangan gacor aku tahu dapat carane nek. Oke bolo terus saksikan. Jajan dulu dilarisi sempol Mas ya. Sempol ayam. Oke bolo. Kira loro lup kabeh gitu. Ketemu Mas Roset ke biasane. Oke bolo. Iki sampai lokasi bolo. Semoga kuwi mau di spotnya. Oke baik. Tata karo Rara. Culri. Weh, kalau pembuatan sesuatuan. Halo Pasira. Cika. Ini dah. Ayo. Belum nyemplung. Ayo, ugi dah. Ayo, terus. Wah, anjing cilik bolo. Cilik. Yang gede sih. Lumayan ri. Ngerem. Ayam plung kok. Ngeleng gede bolo. Witekno piye? Heeh, lengan punjul kok. Mbah, kok kono mari soalnya. Bapak Sira. Pasti terus. Turun terus. Beda ya. Ciwi. Pasira. Terus. Beda iki. Ayo terus. Ayo. Albino nih ya, Mbah. Ngeleng lagi bolo, garap ora iki dah. Kempolmu. Kempolmu iki garap ora iki. Siap. Ayo dah. Siap dah. Yo. Cek dulu bolo. Iki kempolmu jare. Cek dulu. Sudah ada bolo. Nyewang bolo wah. Wis tinggal wae. Piye meneh? Jero. Jero. Tinggal wae. Golek liyane. Jero. Kangelan iki yo. Lanjut lagi. Lanjut ra. Yo. Ini ki resikone buru kalen cilik iki. Musuhe karo leng. Sikat. Leng neh. Golek liyane. Tata, Rara. Golek liyane. Sikat. Oh, lacak kono lho. Apa ri? Oh, kecil lah. Oh, iki. Sikata. Kena. Poin pertama. Oke, bola. Sudah kena anjing itu. Sudah terkena ya, Ri? Iya. Biar diambil dulu. Cara nang dhuwur. Siapa? Blung-blung nang kene kewane. Kene iki biyen apa? Buat kae.
Siapa? Oh, balik medun kok. Gen medun. Medun, arah medun. Roset ini iso. Oh, si arah medun kok. Matane kecing men. Arah medun, Pak. Lah iya. Pobet. Ya Pak ya apa betah ning kepan kok ngene. Ning barungan ombo apa lho. Muga-muga iso kenek. Poin siji sak tengi. Iya. Cia sikat. Cira. Arep motor arai. Arep motor iki. Badah. Walah, gak tirik bola man. Wis dhewe rebutan, Bro. Ben. Lokasi obat ah. Wih, gede. Buka itu. Iki lho. Kilo. Iki lho, dudutan. Ini nang kene seketok. Dudutan iki sorok. Iki lho. Nang kene iki lho. Diparani genah mlayu engko. Bingung kira. Iki lho, ngarepan iki lho. Ndang. 2 menit tok matane. Kowe baik. Kowe bolo. Nek bolo. Rono set. Set. Apa di? Deng. Roset. Arah nggonam set. Set. Arah nggonamu. Bolo, mantap. Mantap, Ri. Kena bolo, sikat ro kiri. Apa? Biawak, Ri. Monster. Aman. Ih. Poin lagi. Oh, poin tenan sih, nek kene sih. Ra ngapus ya sudah. Loh. Ih. Apa? Gul kesembret apa? Wit-wit kuwi mau lho. Kesembret apa? Wit jagung kok, Ri. Iya. Kena neh to. Sikat. Ini lho. Pawangane lho, Pak. Ndi set. Kana set. Mau kata anak golok. Anak golok. Mana tuh gale? Ana gale. Kowe mau sekali lanangnya berarti kowe. Heeh. Berarti udah enek lengitan lho maksudnya. Aku serang kewan ngomong. Lopo? Hah? Anak golok. Poin bola. Ah, derane kewan bisa pakaran. Wes dicopot kok. Kuwi. Bah, barangan boregol iki. Sik bola urung pasti kewane kae digogoi malah ngerong nang isor ya. Seru men. Padahal emang kok. Wis kan sikat kiri. Tapi ora ngerti kewane apa. Muga-muga ya ketemu. Wis bola garangan, Bro. Ketumil telesok. Asik. Ora iki. Nek ndaling ya cilik biasane nek ya kamu. Yo kuwi. Ndar yo monster Pak kuwi mau. Terus rasane tak ngono. Raras jebul-jebul ngene. Nyokot. Baby garangan. Kewan ketiga. Kewan ketiga. Hei wi.
Cikan. Cikan ah. Buat apa? Kita nyerangmu deh. Gede tenan tuh. Ngarepmu ki lho. Ngetan terus. Berbanyu. Enak ra banter lho iku. Kena dulu. Oh. Sing barungan iku ya, Pak ya. Iya, kandani ra percaya. Limo. Ya baik. Giringin ini giringin ini. Giringin. Gerangan. Oke no. Sampai ngomah bola, sampai ngomah Mas apa nih? Mas Al. Iya. Giringin. Alit sekarangnya alit. Sekarang Tata. Ya, perjalanan mulai bolos. Cukup sekian, terima kasih. Jangan lupa like, komen dan apa nih? Dan apa nih? Ada kerungu udah cerak. Cakep. Oh, ada sak ini, Cuk. Jangan lupa subscribe. Oke, baik.